Supri, sekeluarga, ikan tangsa, kalau semati, kematang, poro, segera sedoyo, poro keluarga sedoyo, poro family, poro adik sedoyo, ikan kalau semati, dan poro segera sedoyo, ikan asal sakit, arju, dari keluarga, sedoyo ikan berbahagia. Ingkang sekida Quran panjenengan untuk sanjungan telah bersyukur kemakan asal pun Allah Subhanahu Wa Taala yang tanpa hari rahmat dayat sohani fani atuan panjenengan stoyo ini kunci sakit silaturahim datang kami pun bapa supri sekeluarga nanti panjenengan sehat usen dan kau sudah pun sampolo. Dengan kami kali, sampai salam tetap atur menghadirkan dengan ikun Nabi Muhammad Rasulullah SAW ganti pangajak, insyafatipun nanti Allah dan Tuhan panjenengan sami kami berikut pesan atas Allah hingga hingga salah tinggi pun matang keluarga kantru matang bapak sutri keluarga doyo parano dalam derek matur dile dalam mewakili saking keluarga laju kepareng derek agen datang ingkang rayi Muhammad Ernawan ingkang kolowau sampun pinangkana ijab nikah kematan panjiranipun ingkang rayi ayu kanti kairi dungo mugi-mugi anggenipun ijab nikah kula wau Allah Subhanahu wa taala yang sakaring kita tansah mawahi hikmat-hikmat anggenipun dapur rumah tangga mugi ngantos dadosaken kakean manen-nen ing tembe wingking tansah dadosaken kabul apa yang dadosan jadipun dan mugi sampun ngantos wonten alangan sakala selami-laminipun amin ya rabbal alamin. Ikan nomor kali dalam sakwarto dari akan ikan rayi Muhammad Irnawan wonten ing mriki panggenan boten saged beto napa-napa anamung kabar kawilujengan yang saged dateng dalam aturaken dhateng keluarga mriki mugi-mugi saged to njatosaken tali silaturahim nambah kasederekan sehingga wonten ing tembe wingking kita Maharbio sami sesarengan saling sowan saling anjang sana tidak tersaken tambah pun pas derean tidak tersaken biaring mana keluarga laju sedari pun ingkang nomor tiga dalam dereakan kang rayi Muhammad Irnawan niki ngaturaken dumateng keluarga ngantru bilih niki mengke estunipun kanten dalam dari akan ingkang rayi terus ingkang rayi niki mangke kula tinggal wonten ing mriki panggenan kula pasrahaken dumateng Pak Supri sekeluarga kadhapuk ingkang rayi nggih menika Dek Ayu mugi-mugi saged nerami napa wontenipun kirang langkung kula pinten sampun sami pahami. Kaulo saged berharap mugi wonten ing tembe wingking saling asah, saling asuh, saling pangerten, saling bimbing, saling membina walaupun kekalipun sampun gadah pengalaman rumah tangga. Kanten rumah tangga menika boten wonten critane yang rumah tangga niki boten enten gesekan, boten enten silang pendapat, boten enten kekirangan. Ramilo meniko, wonten ing keluarga ngantru, kawula suwun, saketo sami-sami paring panggrontah, sareng-sareng sami paring pimut, kanthi pangajab, anggenipun nyusun rumah tangga, wonten ing tembe wingking, boten wonten sami kolo, ingkang tetesaken bebrayanipun, anggenipun ngelampahi rumah tangga, saengga saged nyeceki napa yang tetes kekajengipun para keluarga sedaya. Ingkang akhir kanthi pangajab doa donga saking keluarga laju ingkang sak menika nderek utawi ingkang saged derek-derek akan sak mangke niki sami-sami berharap
mengki wonten ing tembe salajengipun sageta saling silaturahim baik sesarengan maupun piyambak-piyambak. Mekaten sawetawis ingkang saged kula aturaken wonten kirang langkung wonten kladuke anggen kula ngaturaken rembak dumateng sanes sedaya ing akibat ing sakata-kataipun. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahi al-alim adzim. Amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, sesepuh terapi disepuh ingkang dipunuli atur Allah khusus ke Jumatan Sohibul Hajjah sekeluarga ingkang dipunuli atur Allah wabi khusus mari Jumatan kemantan sekali ingkang dipun rahmatin Allah Subhanahu wa ta'ala Jumatan para bapak soko para ibu pengiring termasuk pengiring kemantan disini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung biyen monggo sesarengan muji syukur katengah sanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring hidayah, paring rahmat, paring taufik, paring kesehatan dumateng kula panjenengan sedaya sehingga ing sore menika kita saged makem pawon tentrem ing panggenan kathi wiruceng wonten alangan satunggal punapa. Katingkali salawat wassalam mugi katut dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun binti wonten ing dinten akhir salajengipun kawula ing mriki mewakili saking bapak saking warga Kelanten ing bapak Sugri tumut temriki dikanten para sudi maring aman dumateng kawula iku perlu kita sadaken dumateng kita buatkan saking lancu saking kuasis sadaringipun monggo niki pasukatan ingkang sampun diperparingaken sudah bisa sampun dipun doakan wonten ing atur panjenengan monggo sampun dipun dahar monggo. Kalau kaulo mewakili saking bapak suci, buat pilih wonten kekirangan pun, tapi kirang detek pun, kirang jenengan datang malah panjenengan asal itu paling pasukan, paling tempat niki bapak suci sekuatkan dengan aku pun tanah pun dan rumah teng dari kolom pengiring saya pun. Kali pun niki kaulo matur sangat rumah teng keluarga saking bu. Wasis kowe ingkang lengkap boyo-boyo nggih menika ngawi utawi sirah ngombe water iki mugi-mugi arep karo panjenengan sedaya menika lan amal panjenengan sedaya menika dipun kelami kalian Allah Subhanahu wa taala lan dipun pancen Allah menika rezeki lan kathah halal barokah. Salah sing pun iki wau Mas Budi tunggal tengahe masyarakat boten Mas. Masakan gen mereka kain pun tidak lagi hil. Datang keluar kami di sini. Kalau kami gen nanti wawasan gen mereka alhamdulillah kita tidak alami. Pilih gen mereka tiada kenawan. Niku sampun dipun kami terus keluarga tinggal di sini. Niki kemantan niki kami pun sakit tau gen mereka. Datusakan gen mereka keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah assalamualaikum ini pun saking Allah Subhanahu wa taala niki wau dipasrahaken wonten nggih niki kepikir niki Mas R nggih sampun mati rumah tangga sing rayi kula nggih sampun nate rumah tangga boten usah dikandani boten usah dituturi mestine sampun semerep piyambak. Mata lagi selesai ni kan buat dulu sate ni kita roti ikan tadi kucing ini terkuarit niki sambun sami cara usahakan tapi sami berpengalaman nih kalau rumah tangga pun terus ramalan niki mulanya niki buat dulu sate sambil
ini niki tekan niki mawon dongaken mugi-mugi niki mawon dan semakin kali layu kula yayuk niki saged to niki mangke membangun rumah tangga niki ingkang sae lan ansaring dipun saking Allah Subhanahu wa taala. Niki kula matur malih monggo pas dikatakan ingkang wonten ngajeng panjenengan monggo dikuti niki dipun tadi. Niki saleh niki asale niki akan kundingi niki. Monggo kundingi disiapkan niki. Kalau membawa niki monggo dipilih supaya niki mangke rasane kalau misale kula nggih dereng nate napa niku dereng nyopi. Monggo dipun sapi di bawah. Kalau niki Bapak Suti sebidang malih nyuwun pangapunten internet pun ingkang kathah kanten niki papane nggih rada ciut nggih rada keselan niki Bapak Suti sekalian nyuwun pangapunten pun ingkang aku mateng panjenengan sedaya. Tekan sumanten nggih atur kula mbok kirimen kirangan pun utawi kirang nyajaki marang panjenengan niki kawula kulah nyuwun Bapak Suti nyuwun وجامع الصلوات المصلين وجعل الجامع المتكل تكرم جامع الصلوات الصلاه على سيدنا محمد الشافع المجيب وعلى اله وصحبه الكاملين عدد ما في علمك يا ربي يا اللهم ارحمنا واياهم في دائره الرضا وارد بان فاغرقنا وعياه في دائرة الفضل والإنجنان اللهم عامل رب عدانا وعرده وعقل الصراح وطاهم والكفاية والدفان عام وطفان خاصة وعاد ملينا من الكتب التابع عدي من خزن رحمتك بما أخلف عدنك ومناتك يا عدل البدل الجاسم والمال لازم يا ربنا لا تواخذنا سينا وحضرنا ربنا تخمل علينا إكرام كما خملته الذي مقبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا تقبل لنا به واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة من عند من رسول الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وعلى آله وصحبه الفاتحة. Thank you.